Mbah Lurah Sugiwaras nyuwun lelagon podang kuning sampun katur saking Kades Sugiwaras Prambon. Buat teman-teman Kades yang sedang menikmati nggih saking Mbah Kades Sugiwaras Prambon Nganjuk. Ya. Musiknya aja disupoti gendok Okwa supaya berdiri bintang baru Dwi Jelaras Indonesia berpacu dalam melodi. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Pak. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah sampean perdana bergabung Dwi Jolaras pentas ono lalatan Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Perasaanmu piye perasaanmu? Seneng Pak Kanggo. Seneng. Nggih. Ya. Nyawang para pamirsa sing ukahe semene ya, Nduk ya. Nah, nggih to. Ya singunen ngantian. Ini membuktikan bahwasanya penggemar Nganjuk itu terhadap wayang ki minded utawa luar biasa nggone tresna kelawan budaya. Ya, pancen ya kaya ngono. Iki mula dipamerke suaramu kaya ngapa kira-kira setelah kamu berjoget jaipongan iki tak tes suaramu kaya ngapa. Oh, ngono. Ya. Siap ya? Nggih, siap. Siap. Urung leh cepet-cepet rabi to? Mboten. Melanjut ke S2? Insya Allah Pak Kanggo. Oh, ngono. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk? Jadi seniman yang hebat. Oh, betul. Ya hebat. Terus sampean ki modale sing tak aturke ngarep mau, guna swara rupa iki wis kecekel, ya toh. Guna kagunan kepinteran sampean wis apa-apa iso. Swara ya becik, rupa ya ayu. Kowe karo Gusti Allah diciptakan seperti itu, kudune bersyukur. Wong wedok-wedok barang lho, sing ayu-ayu barang. Ketika kamu diberikan anugerah oleh Gusti Allah, wajah yang cantik, paras yang menarik, kowe kudu bersyukur, Nduk, Pak. Nggih. Supaya nih ayumu ki barokah, kuwi ayumu ki sedekahno yang cah nom-nom kuwi tadi. Loh, tegese sedekah ki nek ditakoni disauri kanthi asem guyu. Gawe senenge wong liya ki sedekah, ngono. Nggih, Pak. Banyuwangenan iso ra, Nduk? Saged, Pak. Saged dibawani sik? Nggih. Nggih, bawa lah, pamerno suaramu. Kaya apa? Banyuwangenan, Mambiat mayang, Ibu sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Syukur. Salam golek mulih saka Pak Kangkong ya. Nggih, siap. Ibumu kae karo aku kenal. Ya. Ya jasa, kaya apa suaramu? Kaya Banyuwangi kuwi asine kelahiran ngendi lho, Duk? Dalem? Kelahiranmu ngendi? Kula Wonogiri, Pak. Loh, lah jare Surabaya. Besarnya di Surabaya, Pak. Oh, lahire Macrot ki ning Wonogiri. Wonogiri. Oh, terus Wuryantara. Wuryantara. Nggih. Oh. Macrote teng Wuryantara. Heeh, dadi anu brol iki ning Wuryantara. Nggih. Layak darah Wonogiri tak sawangi rupamu kaya Pak Sutik gentong lho. Enek Wonogirine. Oh, ngono ya. Ini suara Banyuwangen kok ya elok. Ayo nek. Suarane gandeng belamyangan Luim Banyuwangi ya kaya ngono ya, ya. nggih. Wah, nggih. Mau sampean dirasani karo Pak Yon sing beduk. Pripun? Pak Yon kalau sing beduk niku lho. Rasane kalau kula Pak dilebokne Dwi Jolaras Pak kena nggih sawang-sawangan ngono jare.
Pak, ampun ngoten kok nek pacare kula cemburu. Walah ora. Teng mriki soalé. Endi? Lah kuwi sing anu Sing napa apa? sing nabul kendang tong. Kendang to gogo kuwi. Kuwi iki pacarmu. Nggih, Pak. Lah kowe ayu-ayu matamu picek lho. Lah iki ayu-ayu kok pacar kok kaya ngono lho. Wah, jan. Wis. Yo. Gagarne. Nggak ben bir kita kok genti iki wah seleramu nek tinggi men to, Go. Ya. Ayo, Pak, lanjut. Nyaram yahi Mbokmu sinden ya. Nggih. Lah iya, nurunke anak pas. Mboke sinden duwe anak wedok dadi sinden pas. Nembe belajar, Pak, kula. Oh, luar biasa. Aku dalang, duwe anak lanang, iso dalang pas. Sing rapas ki nek yoga duwe anak maling. Lah. Nyeser men, Nduk. Ya, ya. Ya. Yanyu Dua malam bersama Dwi Jolaras Indonesia, kerasan ya, Nduk? Kerasan, Pak. Kerasan. Ben nah, ya. Terus? Kang kalim ya lim ya. Iya, Cak. Masuk ta, Cak iki? Pak Yon. Piye, Pak Yon? Masuk nggih. Nah, wedok ayu, ya ta? Suarane apik, nggon janggut ki dekik, ya. Padha karo bojone Bandi tukang son. Sing dekik ki malah lambene. Wah, kuwi guwing ngawure lah. Ya. Yo. Salam diangan. Salam diangan. Aja Nano. tanah endah gomelare gomelare Ya. Taman Sari Nuswan Toro. Pak Cuti sithik. Belamjangan. Belamjangan.
ora, Nduk? Efeke kanca-kanca duwe jolaras ki lek nabuk esuk lek rampak. Mergo sampean nenek. Napa nggih, Pak? Tenan dulu to sawange. Ora enek sing do ngantuk. Sing ngantuk ora mangkat sing ngender. Turu neh. Ya kanca-kanca lek do ting klorok ngono nyawang. Wah. Syukur dasare kompak kabeh kanca-kanca. Wah leh wong pira iki akeh men. Seneng aku angger sore. Angger isuk entekku kok akeh men. Yoga nek akeh men to ki. Ya ora apa-apa. Ya. Demi persatuan nasional sepenting kesenian tetep ngrembaka. Yo, digarap. Sing ndang Banyuwangen. Kendangi pacarmu iki. Kendangi ya sayang. Oh alah. Alah ger. Luar biasa. Ya coba. Iki yo. Apa. Siklun ki yo. Aja meneh kok nek wong wedok ayu. Wong roh bokong wedhuse bingung kok. Kamu itu sudah tua-tua seperti saya ya. Matanya dijaga matanya. Ya. Yo, gerajakan Banyuwangi. Yo, Ukfa, terus. Ayo jogeti nduk Eva. Lanang wadon anak kami.
salin selogo. Biasane nek ngendangi wiwik ra ngono kuwi, nek ngendangi cokpe ra ngono kuwi. Dok semangat men, kowe ngene do seneng karo opa ngono kuwi kok aku ora pengen. Ya seneng kagunane ya, heeh. Ya. Ya genti. Ya aja kakean guyon, lagune ya aja nganti kesuwen keletan. Heeh. Sok jenenge Wiwi, Dita, terus Maya. Ayo kowe genti. Iki dedengkote Dwi Jolaras Indonesia. Oh. Iki leluhur sinden. Jenengane arek-arek tuwekan. Ora. Kamu kan masih muda. Lah kula biyen ya tau nom. Ya bener. Tau rapet. Dia nggak teko. Saiki ya sik rapet. Iya. Anu Pak, asine sinden kula sing lawas-lawas niku lara ati ketika kula niku ngelep sinden anyar sing bali masuk. Jenengan wonten niku kok, Pak. Lah ngopo? Dene jek anyar ya ndelok. Saiki lawas kok mesti Lah kedok kroyok aku. Lah iki banyak ngono lho. Banyak Masalahnya lho, apa-apa kuwi nek jek anyar. Cuma dhisik piye ra iso jawab. Jenengan iki mbok ngelingi. Lah kuwi lagi ping piro? Ping piro? Ping pindho. Kuwi wis 5 tahun ning kene. Melu aku tuh. Wajar nek do jeneng iki wajar. Ket perawan nganti nondo nek yo, Mbak. Hei! Abene Maya. Dek prawan nganti rondo ora bineh lho bisa. Ayo ada Piye kowe? Ning ora aku tetap setia dengan kamu semua. Ada aku juga ada kamu juga ada aku. Inilah yang dinamakan simbiosis mutualisme. Rasanya simbiosis apa kuwi, Pak? Simbiosis apa? saling berkaitan dulu. Saling menguntungkan gayane Yang boleh. bahasane. Kalau wis berkaitan dia saling menguntungkan. Untungnya piro? Untungnya piro, mampungi Dora terima kasih karo aku. Sampun kok. Wes, saweran 200. 300. Mau padane juragan kae apa piye? Saweran jaluk neh. Ini ki wong los kok. Mangke meneh iki. Ya ngenteni sing di omah kok nyawer apa ora kok. Mambing nek sing nyawer Gus Miftah, duwite ra enek saene. Wis kok iso. Saya lagi nyetok. Ya iki ana sing nyuwun. Iki jane apa jenenge? Mbak Santi. Ya, Mbak Santi. Heeh, titip anu nggih. Om kangge nduk Niken Calindri 500.000 nggih. Nggih kan nembang sambung wajib dalu. Ning iki uga ana sing nyuwun lelagon garap gamelan Bali. Saking Mbah Joko Mulyono. Nggih, Kuncen Gunung Tugel. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng. Gayeng Mas Kangko gamelan Baline ditabuh nggih. Nggih. Mas Ngadi Pondok Ungu uga saking selamat malam Mas Kangko, selamat malam nggih. Saking Jogoboyo Sugiwaras Prambon, nggih. Cara Bali, heeh. Suwun dalu Mas Kangko, nderek monitor Mas Kangko. Laris terus diparingi sehat, kewarasan. Allah saking Allah, amin. Ora kuwes lelagon nggih. Yo. Cara Bali, ya cara Bali. Pak Sukri ana cara kok juga melu live TikTok. Ya. Bar iki nggih persiapan mboke karo anake buduwi karo nduk Niken sambung mati dalu. Nah, ya coba apa? Ya, apa? Siap, Wi? Nggih. Mayang? Nggih. Kita? Siap, Pak. Siap, Rek. Kang. Ya, ini cinta kamu semuanya. Dwi Jolaras itu bukan sekedar rombongan yoga pengrawit atau gimana yang sudah maju seperti keluarga sendiri. Oke, hidup sithik. Sok dadi koperasi, Pak. Dadi koperasi. Koperasi apa? Utangi duit. Utang dong hilang. Boten sih to. Kok oke belum sithik iki to. Kayak muka-muka. Oh iya sing oke sing oke. Yo konangan. Wis aja keman. Do kendel kabeh saiki sindengku cangkeme elek-elek to. Lah nek meneng ae jenengan tindas terus lho, Pak. Ora tau mbok lembundas. Ya. Sing anyar. Kene iki ketok tuwek awake. Nah,
Bagi bangsane ditutur katut. Ya Allah. Yes. Ngene ya, ngene. Ngene. Perawatan. Iya ya. Lagi dowane kabeh karo aku. Lah iya kono wong akeh kene wong siji kok. Lah aku diserang karo sinden-sinden bojoku malah ngewangi sinden kok. Ayo, banyu aku banyu. Gamelan Bali. Dados.
Terima kasih. Ya, Ya. Giliran season yang kedua untuk genduk Niken Salindri ya, Nak. ya. Mergo ibune genduk Niken kuwi cakala mangsa WA karo aku, Pak, anu genduk ampun diporsi terus nggih, mula diselani. Oh, ngono diselani. Heeh. Mergo bocah kuwi sing butuhne pirang-pirang. Oh, Ngono sesuk ce nang endi ning Solo apa ning sesuk ning Solo? Ning Solo. Mampir kemana ya, Pak? ya. Lagi sejarah lho nok kanggo aku. Apa? Aku ki dipanggap wong ning sing nanggap kuwi ora kenal karo aku sebabe liwate ya Niken Salindri saka manajemen Niken Salindri ya. Oh, ngono. Heeh. Dadi aku sing ngebel ki sing di omah sapa iki aku ora roh. Sojune ya heeh ning Padas Ngawi. Oh, ngono. Heeh, aku mung di WA karo mbokne Niken kuwi, Pak, tanggal semen sumlugan apa mboten bongkar, Mbak. Kowe kalih genduk teng Ngawi nggih? Nggih. Jadi aku gak ngerti sing nanggap kuwi sapa, alamate ngendi sayane ya ora. Ya. Saking powere gedene Nduk Niken. Heeh. Jadi aku manut ora ngerti ditanggap sapa. Ya, mergo jayane kekuatane Nduk Niken Salindri luar biasa. Heeh, ya. Iki ana titipan 500.000 Butuwi kanggo anak wedok saka Bunda Santi. Nah, ngono. Diaturke kono Mbak Sambung Panci Dalu. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Heeh, kok ge nembang karo Butuwi. Mergo favorite Mbak Santi sing ana Jakarta. Kuwi ya Nduk Niken karo Butuwi Kurniawati. Oh, ngono. Ya, gua balik iki duet si Niken karo Ardi. Nah, ya untuk menyingkat waktu tanpa bawa ya no. Ya. Sing pertama dilanggamke wae biasa, yang kedua digarap gamelan Bali. Oh, ngono. Turup. Ayo, ibu dan anak. Ya. Jos. Thank you.
anu Mendah ya gamelan Bali tabu cok. Hendri Cahyono, terima kasih. Hari Butuh lenggah genduk niken salindi tetap jumeneng. Dan canduk tarinan menjane Pak Pardi saha Ibu Parmi nyumen laga napa meneh. Upam sadurunge tak akhiri nggon timbuhan. Oh ngono. Pak Pardi kalih Ibu Parmi perpundi nggih? Bapak Apa wis cukup amun ting arep mau apa sih ana mamundhut meneh? Terus sing di omah iki diistimewakan ya, Mbak ya. Iya. Apa anak-anake gitu kenapa-napa? Ayo. Ya sementara gen menggale sik iki ana
sing nyuwun diduetke ing antarane kowe karo Ardi lagune apa jenenge kuwi Pujaning Sih. Saka Bulis Maksum saka ing Den Haag Belanda saha Mbak Tia Murti ing wonten Singapura. Yo, musike ditanjake musike. Mesane nduk kan musike. Oh iya. Ya. Edi. Ngadeg Di. Yang kedua kalinya disuppoti Mas musik Dwi Jalaras Indonesia. Oi. Tunggu-tunggu duet Pujaning Sih. Siap Di? Ya, adanya aja dulu. Pasti kalau siap nih kan? Alhamdulillah silakan. Bapak bakal mau Bapak. Siap. Kowe ya ayu-ayu kupingmu si selen no. Aku garai kupingku ki wis menuju kepada Mas Ardi. Oh ngono ya. Sing tak rungokne mung isi atine, Pak. Isi atine piye lek iso ngrungokne? Ya kangen karo aku, Pak. Oh iya. Empuk ket mau lho, Pak. Kecok. Ya musiknya di rase. Pujaning Sih. Yuk. Masuk ya. Ana sing golong komeng nduk ya. Sinten, Pak? Oh iya, Tuhan. Ya. Musike lirike sithik, Mas. Iki isih siji no. Go penutupan koning session liburan iki ana permintaan dari Pak Kusno Apa itu? Wasito dari Nigeria. Apa itu, Buat lagu Pak? LDR yang tentang Mbak Niken. Nah, terserah awakmu aku tentang apa. Ya. Sudah sayang kamu. Gitu. Ya. Makasih ya sahabat Gus. Nanti kalau aku pulang kamu kerja sama aku terus ya. Aku takut sama kamu kenapa-napa. Cilit. Iya pokoknya nek kowe seneng aku yo seneng. Nek kowe susah aku yo karo susah. Umpama, Pak. LDR ya nek iki mampir sama Ya, Nigeria lho bener. iki. Nigeria iki. Nigeriai mana? Nigeria itu Afrika. Oh, tengke-tengke. Tengke-tengke itu dari Afrika loh. Apa sih jeget anu Tengke-tengke itu loh, Pak. aku radio. HP iPhone tapi
Gak ngerti aku ora. Dijual aja handphonenya. Oh iya. Ayo oke. Evercross. Aku ngerti ku lek anu lagu Thailand itu. Oh piye iki? Anana pacaye Nggak, kuwi aku. apa titete. Nah, ayo Pak nyanyi kuwi Pak ya. Iya. Coba. Ini Pak. Anana pacaye apa titete na apa tia apa titeteku apa tito apa tikut kut apa caye bisa nggak Pak? Cakepane ora apa. Ayo Pak, sama cucu sih. Cakepane ora apa lagi yakin. Apa tikut kut. Lah nek kuwi apa? Akati but. Pak, kok buta? Aku ki oleh bangsa lagu-lagu saiki ora pati apa. Aku apa lewat buru-buru ikan lele. Heeh. Ya, Ya lagune oh, habis penutup season ribuan ya nak. Kok biaya nganjuk ki selain seneng nggon lagu-lagu go ngenteni nggon lakon. Oh iya. Ya. Coba kaya apa? Ayo. Nah, dene sirat. Ya. Ingkang kagungan dalem nyuwun lakon Wahyu Kamulyan. Oh, ngono.